Bim. Cuma ada gula nih Mbak Susi, cepetan. Ini lagi WE. Ibi, ibumu gak dodol lah? Enggak, sikit pas iku. Lah apa? Ya kena sing tuku. Walah. Wah, yo lali te tuku gula. Pak, kowe biasa yo. Pak, kok sok mblawer ngene sih? Alah ya wis ngene iku Agus, arek wis gak usah dipikir lah. Kamu lapo kok ngelompokno aku mbah Agus kayak gini? Nah, ya iku ndri. Kaya ini awak dhewe gak iso deh mandek tekok kini tok. Awakmu sadar gak sih di kampung tangguh iki tetep sepi? Wis pulo ni yo rek aku keteko. Oh, ancep tangi kok ni. Tenis sepeda mau sawer ora teko-teko iki. Ruwet, ruwet. Wis wis rek, ayo dilanjut maneh. Tadi Gus, aku ngelompokno awakmu di kene iku soale permisi, kayak Mas Dimas. Iki kayak Mas Andri, tak bonusi pendapat. Dan ngwakali marina iki mesti. Halah, Gus, ora tau tuku ae kok. Wis, tetek-tetek njaba. Nah, ya iku rek. Aku ngrasa gak sih lek kampung tangguh iki pancet sepi. Dadi koyo wong-wong iku malah males dodol ngono lho. Yo apa menurutmu? Yo apa lek kampung tangguh iki digaekno akun sosmed ae. Engko kene iso promosi-promosi ndek guru. Oh iya sih. Kok entertainment sih untukmu? Iya, ide bagus iku. Terus-terus yo apa konsepe? Tadi ngene rek. Ya apa? Masuk tak gak? Kon iki kok koncone diskusi malah ndelok HP ae. Ndelok opo kon iki tak ni? Sik talah delok niki lho. Ya apa lek dhewe nggae video ngene cek mantap. Weh, Alfi, swanger arek iki. Influencer arek ginjen. Alah, kon lu ndelok wedo anae Gus, Gus. Yo sepurone arek, masih aku kan yang ngrungokno kan. Ya wis sis, kene meneh ketemu di Gang Terabasan yo rek. Isu-isu ae aja awan apa sore engko selak udan. Sik sik. Meneh sok kate nandi sih? Panjat sepi ini. Rek, ya balik gini promote akun di kampung tangguh, di akun pribadi ini awak dewi. Oh, yo, oleh aku, kau menisan biar rek cak ya bu. Yo, aku sip. Beres, beres, beres. Belum rek, lumayan masuk follower gak pati ake, seenggaknya nambah. Ih, mulai. Gus, Gus, kena pengaruhi blas. Apa ya rek sing kurang? Sik-sik tak boleh inspirasi. Rek, yuk boleh nyoba postingan ini di kayak caption sing menarik, sing menjual ngono lho. Nah, emang caption ini ya apa ya, Sai? Ya boleh captionnya kayak gini.
ada tulisan kampung tangguh. Gimana kalau kita foto bareng? Aku minta tolong fotoin dulu ya. Mbak permisi, boleh minta tolong fotoin?